Selak, tak selak. Walu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Lho, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika wonten selatan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan jur tamba kangen kalian Kyai Gondosuli. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Tapi pangapunten Dan, matur sembah nuwun dumateng para kyai pinunjul, khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung, Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD, kalau Pak Sidar rawuh, jajaran Fokor Pincam rawuh, dalu niki insyaallah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebih norubidonir ing sambikala cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalih jenengan nun sewu jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas nggih yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Lahirnya pun cetok dengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono gitu. Remi corot, cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Dengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Baik nggih, bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa to, Mas? Truwok. Kok keturunan tuwak ya apa to? Ya padha turunane. Oh, sami to, Gus. Jangan di sini mesti ya luar biasa. Agak terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat 5 sempurna. ASI dari ibu, air susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya. Nggih. Lah kae ora pinter kae apa ngene apa? Ora karo kok. Apa, Mas? Prestasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Oh. Dadi yen cilikane biyen cilikane sing ngemi kula kathah, Bos. Oh, nggih, upake sing melu ketoprak to. Duwe ketoprak to. Dadi anggere Pak Ibu niku pas main ngoten kula dititipne tanggane dimiki. Lho, iki niki medal mulih kula dititip mulih niku dimiki karo tanggane. Sik pertanyaannya, nanti saiki sampean ya sing dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten Mas. Wong bedane lak ngeten nek kula lu lak ASI. Nggih. Air susu ibu, dadi ming sak wong tok. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten iki. Maksud jedel-jedele lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Mas Cahya ingkang wawunipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Nggih. Berarti ra pindah. Lho. Kok ora pindah piye to? Lah kok Biyen iki bali desa ning kulon sawah. saiki? Saiki etane sawah. Ya ra pindah berarti. Loh, pindah kok ora pindah. Kaya ngetan ora pundak kuwi. Nah, Iki omonganmu lho. lan kene iki Biyen boyongan kulon bali sawah. desa. Biyen Ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Pindah iki kok Kowe iki kocrok jane iki. sing Biyen bale desa iki bale desa. kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki bale desa Etane sawah. Nggih. Jadi berarti bale desa panggah ora pindah iki. Loh. Pindah lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok iki. Lho sing kocok iki sampean ku. Kuwi kok. Biyen bale desane biyen Pripun? biyen bale desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan yo etane sawah. Iya, tak kok bingung to, Mas. Sik dimaksud ngene Mas Produk sampean radong lho ngene wis ngene. Iki jenenge balai desa. Nah, Ndi bale desa? Wayang nang bale desa. Bosek to upamane lho. Kulone kono to? Nggih. Nah, kulone kono biyen iki manggene neng Kulon. Kulon. Lah iki nek sawahe. Lagi. Lah terus dipindah neng etan sawah. Wah, ngono lho. Lah mau lah mau ora ngono. Lho, lah iya Biyen kulon sawah. bale desa. Bale desa. Nah, kulon sawah. Kulon sawah. Saiki pindah etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki bale desa terus etane sawah. Iya, iki bener omongane kakangmu iki. Berarti kan pindah. Pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah lho. biyen kulone sawah lho. Kowe sing kleru Nah, ta. kowe kleru, ganteng oleh pekok kowe. Ijane sing janji sapa tadi? Wah, kula ki jelaske lho, Lah Mas. iya lek mujane piye?
Yen nika nggih panggenanipun bali desa Kulon Sawah. Saiki etane sawah. lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to Mas Cahyo. Lho, lek tak nawar iki ya bener iki. Bener. Iki malu kaya iki malu. Iki lak bali desa. Nggih. Lah, iki lak sawahe. Nah, iki nek Kulon Sawah. lah saiki Saya sawangan, saya sawangan. Nggih. Neng etane balik desa iki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah iki jane iki? Wis ngene malah bingung ngene. Sing apik ngene. Piye? Balik desa, Balik desa. kulone Sawah. sing apik sawe didol. Iya apa? Gue balik desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok kene. Lah Sing kepriye? bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etan sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adi ki ana salahe ya ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Ngarep omah karo omah ngarep. Nek Ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah ngarep kuwi tangga. wah iso ya. Ya ora? Ya. Ya Serupa tapi tak sama. Ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang Kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. nek terus terang Kuwi kejujuran. nek terang terus Lampu. lho Saya ora aku iya takon. lho Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras niku ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Saya tok nun sewu, para pejabat lah paling dawuh. Ayo kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lo urung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak Nggondo Suli yang dalu menika. tepuk tangan kok Nggondo Jadi Suli. kudu keras dulu programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik terus programnya keri murah ngarit bos. Aja ngandani kae paling tidak ya kiai cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana ya dosen. Lho lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Pluto. Mergo realitane pancen iki pinter. Sing tak takoke sampeyan mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik kabos asune aja mentelok mulu. Imam ngombene apa? Ngombene apa? Asih Lah Pak. iya sampean apa? Asu. Lah iya bro bener apa aku. Kae ngombene ASI ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sak ngene iki lho. Ngomong lagi. Ya. Ora masalah aku. Ngapa Mas? Jadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Ngomong lagi. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat itu bangunan. Pondasinya Fondasi utawa bangunan. Oke. Struktur bangunannya. nek tingkatan masjid Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku guru ngaji, Bos. Lho, tekan endi Mas? Iqra siji aku lagi iqra siji. Lah, Jadi aku kudu jare mondok barang sampean. Mondok ki. Mondok ning pondok Ramadan ku sak ulah. Kowe lagi sini lho. Ini Mas Cahyo kesini tuh paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh, ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Napa? Balik ya. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora profesional. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat ya mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada. Ngopo? Iya. Wih, Aku ku rapi nak kita iki. wih, Kuwi ngapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Loh, kene iki to. karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yen bakul sumpil ndandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Iki rasa, kira sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen iki Kowe ora nguteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Budak. Lho. Karo iki Kuwi biyen ning dhuwur tengok-tengok wis tak jopok ning glundung. ditampani sapa? Ora pacake.
Ora gendeblas lambemu. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora guyon di rumahne piye akeh lho. guyon Mas guyon. Guyon sewu. Saiki dinalar wae. Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan enggak masuk akal. Mas Cahyo, Apa? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangananmu tong jati ya. Nah ini mangan tuh jati tau isu tak tadi kubu-kubu. Kuwi rampu. Lah kuwi. Ya. Loh, Ya nemu ae. Loh, belok sik apik iki kata-katanya apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek kesi tresno karo aku paribasane ya dijejerkan bunga pedhot aku sak. Loh, jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone, delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside, but from in the heart. oh, loh, kayak ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA aku dhewe lali ya. Ora paham ya dadak kamu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Kenapa terus? Nah, nggih. Guyon. Ayo. Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa, ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho kowe arepe nandingi babakan apa? Biyen ki keksi ya. Nek maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jadi sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Lho. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen dia tak cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Lutut. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi ngene piye? Mergo bojo. Kesi jejer. Jejer cara. Terus ngene piye, Mas? Aku pas akan ning ganteng. Kok ganti tangane iki? Paling tangan ini kok. Terus kesi rasane piye? Kok gila nih usus yo. Lah aku sing nafsu. Aku ki bayangne. Bayangin cekot aku. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ini. Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ini Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti wae enak. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki nang kutamu. Sampeyan milih Cahyo pun tadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki. Ya ora sadarmu dhewe kaya tenor. Iso tenor ki digenetes. Oke, ojo nyaru-nyaru bos. Oke sing ngatomik. Ayo maju sesene Kyai sakmene lho. Ayo kuwi nang Tulungagung lho kuwi. Enek ngoro sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk nuwun sewu, sisan tak pulihke nang kecil campur darah. Bilang yang jujur ya. Ojo ngatekne burung seteker. Ayo. Aku jangan itu mau grumet. Ojo ngatekke pong kang mangkung sajroning leng. Kodhok ki suarane banter nek enek gayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Ya sing. Mesti nyawang aku iki. Kelingan biyen to awakmu. Lah rupamu kaya jedingmu kok iso Raimu ciduk. lamu rasake tembagus. Wong loro rambungan toilet bae. Iya. Oke sih. Dalam Mas Cahyo, Ayo, sing ndi sing kok pilih. nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo kun tadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora ora. Nggih, jenenge mak rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe crita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terus no ditarik terus no. Aku tahu Modele gayar. Terus, ayo terus, ayo. ini sama gak nesu tenan to Pak? Ayo terus.
Kayak kernet terus. Biar jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning endi-endi anggere prei tanggapan mesti mancing ya toh? Kamu mesti tulis story ku ta. Kunjungan kelak-kelak Ngomong Mas. Ngomong. bersama mereka. Matur suwun Mas Ayo, kemarang kula kondul. Prabu Dasamuka malih pamripatmu Narendra saka Pancamati Prabu Rama Wijaya titisih Bathara Wisnu Ripalungguhan iki gandeng kewaning bragat Rekyan Sinta aja takon sektiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu Anoman. Anoman dasmu. Anoman ngatamu. Rama Wijaya Rama Wijaya kok Anoman piye to iso? Kok iso Anoman iki ora ora ngawur. Nggih. Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak gonceng fish air ngene lho. Iya, montor anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Terus digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng kriteng gitu ya. Karepe ya gupuh. Riteng iki. Kriting to ireng kowe omong ning sandinge Kluduk kok grogi nyapa Biasa itu masih ada detik jenenge jatuh cinta beradaku. Pancen jujur mawon cinta pertama kula jatuh kali Mas Kluduk Mas Cahyo. Kok koprol doang nyapa? bahagia Berasa balik. Mas Joko tuh Eno. nek Jawa kuwi ana pranata Aja nganti kalah dadak kalah dodo. Oke. wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawab bojone loro dijarak anake Guyuse. Mandek. aja guyu lek mung guyu abahmu tekan kene Ojo nek kok awakmu aku dhewe ora betah. mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyum bumi Aja karepmu. sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene Sapa? Pak Lurah kene Nyapa kok dari Pak Lurah iso. nglangkai bangkene cahyo Saurono. Yen Ya. para nyoto. Ya. Kok ijo gagah? Iya. Kono gagah kok bagus aja nanti. Iya. Kene. Iya. Ayo. kowe ora Ayo, yo. kowe ora kelak palar kladol pangrumu ala tanpa ruku aku duwe kagedayan luwih saben esuk aku mesti ngombe susu apa sih kok ngombe Susu mbok panene amrah aku. Iya. Aku adae. Kok ada ini berarti kaleng kae kok iso. kundang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayake aku kundangmu sepiro Diskarne TV YouTube lek bangga. Yo. Joglo. Yo, joglo. disiarke nang ndi Masjid. Kok berarti kowe yo ngelayu Eling aku panjenengan iki eling aku. suaramu koyok bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Oh, kira aku wedi. Lho. Yen kepala nyoto kuwi ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku? Lho. Kritik lho. Lho. Sopo aku iki sampean iki lho. Yen ora ngerti sopo. Lho. Lho. Sopo? Ayo. Lho. Sopo aku dicono? Ayo.
Sapa jeneng? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Pangeran ngono ki yo kandel. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Bromoto Jayamrata gerbuten aku. Ketok Saya kosoro sakat urapian kliwon ndoro gerbutaken menjanati. Sing kene bakal hundangkan sapi dia mati. Tanganmu lho. Loh, lek nek tani yo rene yo. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyapi bojo tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya najan kaya ngomong pulang kepiye wong Jawa ngerti karo tata krama. Disolke. Moh, Dicolke. moh, Ora gelem tenan. moh. Yo, yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Ya, Bojomu arep tak cekel pundi? cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu ramu. Kowe iki yo ora terus nyanyang-nyunyang. Mas Kluthuk, Ya. Mas Kluthuk ngapunten. Melayu menapa? Lah yo aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae mbok urak-urake kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kayak ya kanca inggi sik kembir. Ngawur dudu kok iso. Balik kuwi. Ora kuwi jane. Iya, sampean gandrung aku ke Mas Kluthuk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono cah. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman Bu sekarang. Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo Kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan ae. Gandri kok pitik ngono. Guyu mali wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mun ngoten kan ini namung mengenang masa lalu. Kula kalih sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan umumnya pirang tahun. Ora sampe pateni Mas iki tuwek mati dhewe to iki. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedhap mawon. Mumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. jam yo andeng. Nggih. Ayo Mas gandrungan aku kaya jaman biyen. Ayo. Ono kan lagu nyedam sari ka lho. Ruang suaraku biyen centeng ing saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki rong minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Aja bilani ngono kuwi aku lek ngono. Kuwi ora spesial kok iso. Gandengan tangane kan. Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehnya sing nembang Bu Kesi. Nah, aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku elek Mas. Saiki njalem mirenge. Apa? Lah, njalem mirenge. Kali menit. Jane kaya bablat injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Wis sak kursi ora apa-apa. Mas. Romo enggak. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon maratuwa. Lah gimana mangkok bro ndase niku, Pak. Ini ora umum kok. Biyen iki. Biyen. Aku pas duran ya, pas apel, ora disejoni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ras seneng karo aku. Sebabe. Ya aku mergo dagelan. Nah terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen dadi bojo dalang, aku dagelan. Aku ras setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamata ini. saiki kira Calon maratuwa biyen. kowe kok kangen yo. Duh. Sing bawa tuh. Nggih. Rumono suara. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rumono. Aku dadak linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak ceroki. Gegelmu. Kangge beling. Lah kok metu nomor ya. Iso-iso. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. Kok jare ora padu. Yo. Duh.
Suaramu sing apik. Ngombe obat sih. Apa nyuara iso duh Ngombe obat sih. wong ayu Biasa, ngono suara dalam biasa. Duh wong ayu. Duh Mas Kuduk, semanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnaku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, senajan aku wis digarwa. Masyaallah barakallah astagfirullah. Barakallah. Awak dhewe pas kaya pasangan Ustazah karo Ustaz. iki panitiane kok ora gelek-gagelan sak komet apa sapa ngono Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo janeng ati. Maaf, suaraku enek nadang tenggorok. Mas Kuduk, Iya. coba sampean nembang mana kok Kaya ora bareng Mas? Lho, Iki nek saya ngidile iki kok delay. tak cek sik dadang watuk apa nih ngoro nembang iki maksudnya kaya ngene wong nandang asmara. yo iki lho sing marane atiku gogrok Mas Kuduk. Mas ya. Aja mesti ya, Pak. Mas Kuno lar mati aja diumpat ayo Ayo. Ngono. Kok sampean iki kan biyen ajek lucu ngono lho Mas Kuduk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Ning omah cepak muringe Mas Kuduk. Sebab umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere. Mau aku, yen sampeyan kan sabar aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi masalah Tutup lalu. iya saya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa jawab takon welas sombling awak mami. Seto. Begini, sampe tak kandhani. Pripun? Kudu kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Piyayi Tulungagung. Bagus ora? Ganteng tak sekdam Lah niku. kok ganteng to? Pantes pas Luk sawangan bareng ngangge blangkon ya Allah kaya takir. Takir apa sing penting aku selalu mbok pikir. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Delay. Seto. Coba Mas Titik kalih Mas Tutup jejer. Mas Politik Madurana, coba monggo. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene madhep ning arep kabeh. Lek Mas Politik mingkem berarti ya suarane kutuk tenang. Lu. besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulang malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampeyan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Politik diam. Lu. jejeron wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Ngadep rono ya. Upama namaku podo Patung ondalan apa ya? ngerti lek nyora aku.
Kok boloke watu ondalan. Ayo kewajiban. Ora barang kambil lho. Ayo Mas Kluthuk. Jejer lan wong Coba, sama rekakan karo suaraku to. aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Diajeng. Guyumu kaya iso ndudut kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Ndudut tekku. Saya atiku pretekku. Oh iya. Kami ati. Diajeng. Saged deping netramu. Kaya bisa nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono. Coba tindak sak pecak kedeping netra jumangking suku kaya ketok esem lan guyu. Nah, ngono. Binong nawang sih, moro kaki madepore. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji limo kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Nah, Kenapa? begaro ini. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene. Aku ya iso. Kuwi ra iso drijine berpapat kok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Saiki delok tukul sitone. Sapa omong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Iso. Glon hitungan deh. Ya, drijine 7 kok papat. Iso 7. Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 kok. Domongi kok. Apa Mas 10 lho? Lah kae papat nek 7 lho ya untung to kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi. 10 7 delok ngene to. Jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Masuk rene kelong telu. Wah, aku itu lah apa? Lah nyapa? Dijimu kakean kok. Genap 10. 11. 10. Deloki. Lah, Itu jiro lupat mo. 5 lagi. 5. Iki 10 9 8 7 6. 6 karo 5 11. dijimu 11 kakean. 10 Mas. 10. Ngengkel. Oh, ngomong yo. Jiro lupat mo. Sigana piro lagi? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, surat lek pengen 12 tambah lagi kira-kira. Yo bleset yo. Suaramu piye Dajeng? Aduh wis mati. Sampean lucu banget ya. Sampean kan delok jam. Sampean lucu banget wong loro iki. Iya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Kritik. Aku tuh ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis kendane aku. Ayo ngeten ora kaya sithik Dajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasat sarah ing Mas Kluthuk. Ben kompak bareng lho. Ya. Jadi serasi bareng. bareng ya Mas. Nyidam sarias Diajeng nembangno ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa Aku juga ana sak Nyidam Sari wae Mas Kluthuk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh kowe pengen piye? numpak perahu Iya. Wong loro. wong loro. Terus sampean nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus lho, lah enek penyu aku. Kok penyu. Lah bisa bro. Terus turun kuro. Ana penyu iso. Ya. Diranggamke Siap. ana tulungan dengane. Oke dipun metre Pak nggih. Nggih, Gus. ya. Ya.
Arya. Dalam Janipun kathah kirangipun anggenipun kula sowan wonten Gondosuli. oh jelas. Nangingna krana kanthi jejibahan ingkang dalem menika kula nggih ngahi kewajiban wonten Kediri. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Mliginipun sedaya para piyai agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, sedaya panitia lan perangkatipun. Insyaallah pinanggih rayu, pinanggih barokah sedayanipun. Amin. Ya Rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klitik, sesuk menawi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge moko. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji ora wae ya. Iya, maaf ya. Tenang ya. Di Mas Ya wis Klitik. terus lah ya. Tak tetep tak panteng istri. Sik. Iki bel langgam sik, halo. Terus lho, langgam to. Rampung langgam bukesi geser. Terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda Kediri jenengan oh, kok Pakai haluan. Pakai haluan. haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Ape bukesi nggih sing sae, badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. So dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Di Ayo kedah.